Nah iki dulur iki nggon spot mancing ngoyor ya. Lokasine ana ning Pantai Teloawur bagian kidul. Nah iki sing do ngoyor luru jaring juga. Terus iku spot pelabuhan Teloawur ya, do mancing. Lah sebelah kanane pol pucuk kono iku sing nggon ngoyor biasane lur. Jengene iku Watu Nganten. Nah biasanya sing do mancing ngoyor iku montore do didokok ndok nggon warung. Nah terus bariku dia do ngemancing jegur segara. Nah terus bariku golek wis bar ya teko jajan ya lur ndok nggon warunge iku. Nah terus ana nggon bilase juga, bilase ya gratis. Nah ngono lur infone. Ya iki kaya kahanane warunge, cuman asline warunge sebelah kanane lur, ora sing iki angger jajan anggeran. Nah sebelah kanane pantai iki pokoknya ana dalan lurus iku ana warung akeh. Sing ngene iku warung Makyah biasane langganan aku iku. Nah iku biasane wong ngoyor montore didokok kono soale akeh apa jenenge ana nggon bilase lur. Ngono lur ya infone. Matur nuwun ya lur wis nonton videoku.